ngebleng ah. Lek, jam piro, Lek? Ya ora ngerti lah wong apik ku ngebleng kok ngene kok. Walah, HP kok ngono kok dinggo wae. Ya mantap duwene kok. Buang kali we. HP bodol digowo. Wah, angman kowe. Wah, kayane suasanane aman iki. Wih, lompoke oke siap dieksekusi. Nganggur ora ana gawane, Bro. Encen ki masane gek sulit. Asu ono pedes-pedes kaya. Celeng kok. Aha, tak perjiani kowe pokoke balas dendam. Lara opo kae? Apa to? Kae. Delili. Kowe ngopo nang kene? Ya nilai kebonku to. Lah piye sih? Ana ki kebon iki apa? Oh, Mbok kae gawan lah. butuh gawan opo piye? Ha iya, Ya nek gelem bedoli suket kuwi lho. Jembrung suketku. bayaran to? Ya tak bayar to. Kabeh iki yo. Iya. Ya sak tinggal yo. Ya. Oke yo. Lumayan ya udah gawean, Bro. Iya ki sak galen meneh. Ora maling ki apa yo? Maling priwe lek? Lah kok nang kene ana apa? Bongko-bongko kowe dikerjani gelem. Ngerti purane iki kebon lombokku. Ki wong mriko apa? Heeh. Wis lunga apa ora? Tembak pentung iki ngono kene. Ngapunten lek ora ngerti ngono.